Duh, opo yo? Mumet banget rasanya. Besok angsuran mekar, minggu ngarep BRI, besok tanggal 10 Numbang, Ronggon. Wis ke ora cekel belas entek. Listrik wis mangsane. Allah, apa yo? Nah, piye? Hmm, siap. Ya tak telepon juragane wae. Mbok payu larang kena gawe nyambung urip iki. Opo nelpon iki? Halo, Lek, piye? Halo Bos, piye kabare? Pangestune Lek, apik iki. Riko piye, Lek? Alhamdulillah. Ya padha ki kuru-kuru ki, Bos. Anu ki, Bos. Piye ana apa ki? Kok tumben banget nelpon? Ra tawa montor. Oh, iya. Motor apa, Lek? Motor Beat 2010. Lah njaluk piro jare? Njaluk yo 10 lah, Bos. Ngawur ya ora wani nek sakmono, Lek. Lah, kok ra wani priwe wong kono bakul gede kok ra wani. Ya angel sae soalé. Oh, tenang Bos, tulungi temenan ki. Lah kondisine piye barange? Api kondisine ki jos pokoke. Yo paling wanine 2000. Lah, ya nek sakmono aja, Bos. Mosok 2000 kuwi jenenge ya ora ngenyang kuwi ngece, Bos. Ora Lek, temenan ki pasaran saiki angel banget ca. Temenan setahun iso ngedol siji apik banget. Ini ora kepepet tenan ora tak dol lho, Bos. Iya Lek. Mosok 2000 yang wanine sakmono kuwi. Nek oleh ya tak bayare. Aduh. Ayo priwe, Bos? Mosok 2000 komplit lho, Bos. Iya Lek. Alah ki angel saya, Po. Oh, oke. Pol angel. Yo wis lah, Bos, yang kepepet banget soalnya. Ya wis, heeh. Gua tak cukup ya. Ya, heeh. Siap, Bos, nuwun ya. Ya, padha-padha, Lek. Ya, oke. Duh, kuwi maneh mosok opor payu 2 juta ke 10 juta kene. Ngawur. Duh. Mumet.